Halo Le. Kok ayu nih kaya Meriam Belina ngono kuwi arep nendi, Mbok? Aku arep plesir Le. Alan-alan kan wis normal. Plesir nendi teh bengese beli tur pure gedibel. Kan Torres Le. Oh, Bukit Sidagora Klaten kuwi to? Heeh, nang kono. Nang kono kan api, nggo hunting foto, nggo gawe story. Seto foto kowe entak, Jeng. Aja piknik sih, Mbok. Urung kabeh wisata iki dibuka. Isih eneng aturan sik kudu dipahami. Ya wis esuk ae ngenteni kowe nak mulih ya. Pokoke sing mbok dijak plesir. Iya, Mbok, aja panik, ngenteni piknik. Tuwa dandan cantik, ora sida dipribe. Good baby.